Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe ya sobat semuanya dan bunyikan tanda loncengnya. Rasidik. Abu Bakar itu termasuk sahabat yang jarang sholat sunat qobliyah, jarang. Mergo nunjukno boten wajib. Mergi dekne niku nggih sering tapi boten sering banget, nggih sering tapi boten sering banget. Niku menangi tabi'in, niki rungokno malih nggih, menangi tabi'in. Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabi'in tuh banyak menafsirkan innal ladzina qalu rabbuna wa tsummastaqamu. Tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wong sing iman kemudian istiqomah ala fi'il khairat, yaiku selalu nglakoni keapian. Jadi Abu Bakar kalla wa hasya cek sik ngawure ke nafsirno, nafsirno kok ideal ngono. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Kulo jek apal redaksine Abu Bakar. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabi'in tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin? Innal ladzina qalu rabbuna wallahu tsummastaqamu. Elam yaltafitu ila ilahin huirihi. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin la ilaha illallah, tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini kan terus ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ono wong selalu baik. Ayo sapa sing selalu baik. Bahkan umat Rasulullah nanti disukani hadiah sing Nabi begitu bangga. Ukti tu az-Zahra ini lam yu'ta nabiyun qabli. Aku dikai dua hal sing sangat-sangat bersinar. Gini ku nabi liyane ra dikai. Siji Al-Fatihah umul kitab, nomor kalih khawatimi suratil Baqarah. Akhir surat napa? Baqarah. Surat Baqarah akhir niku diturunno Allah. Allah pangeran niku ben wong khawari itu roh, wong khawari itu ora roh pangeran, menawa tak nggih Allah sing pangeran niku, iku wong khawari itu gak roh. Allah sing duwe donya, sing duwe hisab, sing duwe neraka, sing duwe swarga. Kula baleni malih nggih. Allah sing duwe neraka, sing duwe swarga. Niku mate Nabi dilatih. Mat umatem warai donga iki. Tiap donga aku muni na'am, nggih, tiap donga aku ngendikan na'am. Iya. Yaiku kondungo siap-siap suatu saat kita salah, kita keliru. Robbana la tu'akhidna innasina waqtona. Gusti, kulo gada perjanjian mbek jenengan. Setiap saat kulo salah, niku ampun sikso langsung. Pokoknya mbarno Gusti. La tu'akhidna ampun natrapi kita. Jenengan jangan ngambil sanksi kepada kita jika setiap saat atau kapan saja innasina, kalau kita lupa. Au akhtona atau kita salah. Lagi gua bloki khawarit gendengi wong khawarit. Jadi kita ini sudah pasti salah dan akan salah. Kanjeng Nabi dikai hadiah urung salah, wis ana perjanjian mbek pangeran nak setiap salah di sepuro. Ra wis penak. Artinya kesalahan itu mesti lan Allah maklumi. Kue sarate setiap saat sering dungo napa Rabbana la tu'akhidna innasina awaktona. Gusti ampun siksa kula nak setiap saat kita lali utawa kita salah. Terus Allah dawuh na'am yo. Makanya potensi kita diampuni itu tinggi sekali nak sering maca ayat iku. Mulane diarani hadiah umat Nabi ku akhir surat napa? Akhir surat Baqarah. Terus digo tahlilan rame-rame tapi ora paham niku bengak-bengok mawon. Saya bolak-balik anggere rutin niku wis ora ana filosofine. Agar wis rutin ora ana napa? Gitu. Tapi itu donga luar biasa. Lho tiyang kok mboten salah iku sepundi? Wong terutama wong soleh bodoh tambah potensi salah. Lha nek kula niku pede ngiyai perkarane kula pun gadah kesepakatan mbek pangeran wau. Robbana la tu'akhidna innasina awa. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho Gusti, njenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi, dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro. Ora usah ngenteni kula njaluk sepuro, pokoke langsung kudu langsung iki.
Lah iku mulane Nabi begitu bangga sampai ngendikane Nabi gak ono Nabi dihadiahi kaya aku. Aku dihadiahi akhir surat Baqarah. Lah tradisi kita wis bener di kota halilan rame-rame tapi ora dijiwai. Lah iku sajane wis bener ayat iku hadis sahih riwayat bahwa Az-Zahrawain itu hadis sahih. Jadi ku luar biasa. Terus Allah ngendikan na'am yo tak turuti. Mulane umat Nabi niku disebut ummati ummatun marhumah, umat sing diwelasi pangeran. Wong ape salah wae ana perjanjian mek napa pangeran. Kula nuju eling kula de kanca niku setengah anake kiai, anake kiai tenan Mbah Bayi. Saiki dadi pengusaha sugih. Syubhat yo gelem, babal kedua yo gelem. Tak takok lho ki anake kiai oleh kurang ajar karoan. Dene pengusaha sugih. Tenang Gus, aku sedhi perjanjian mek pangeran. Jadi jebule dekne wae pancen senengane duha 2 miliatan. Alasane dekne jare, aku wis ngomong Gus mek pangeran. Wa ing kana khobisan fatahhiru. Dadi dekne agresif duha jare, aku wis ngomong Gus mek pangeran wis perjanjian jare wa ing kana khobisan. Pokoke sekali mboten bener Gusti izinan bagian nyucekno. Lah dekne alasane pede, ketoke donga kula wis mandi Gus. Lah piye kok mandi? Kula riyen mlarat saiki sugih wae ing kana kolilan wis fakasiru. Jadi indikasine ya khobisan ya wis fatahiru diasem. Tapi cara kula ana bener e. Daripada kowe yakin donyam suci mergo kehati-hatian Anda, berarti kowe percaya ikhtiar Anda, berarti Anda menuhankan amal Anda. Mendingan kita serveran ae mbek pangeran. Termasuk ngakoni nak khobisan fatahiru. Ya karena haram sing vulgar kaya adol wedoan adol narkoba iku haram-haram aini itu ora kena disuceni to nggih. Lho iya to cara fakilan asu mbok ubah biye carane wong haram aini. Kowe iso ngubah tahe dadi suci. Sing sik kena diubah iku kan ngutan najis to, barang suci kena. Lah nek aine najis ngubah asu nganti mati asune mbok remes-remes ya tetep. Ya maksudnya iku ya sing najis, sing rodok nyrempet lah subhat apa sing tapi nek aine najis kan paham gitu. Terus niki kula suwun hukum-hukum sing nyrempet khawarij iku bandingno tengene Quran. Quran piyambak wong apik iku sapa? Wong apik iku sing eleke disepuro. Eling-eling wong apik sing eleke disepuro. Ben sampean yakin nak niki mboten omongane kula tapi dawuhe Allah. Misale teng surat Fatih, wong apik iku sapa? Liyud khilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Terus wa yukaffiru anhum sayyatihim. Wong apik ku wong sing eleke di sepuro. Berarti intine kan tetep ana elek cuma di sepuro. Lah nek ngono sumastakomu artine ora kok istiqomah ra tau elek kan, tapi ya tau elek tapi di